kolau juterasos. Ne ora kler, engak lang satengah yang dedalan. Asekso, bener kang siro Prabu Kubol. Hajen ora kleru aku Prabu Kubol. Apo, aporo bener yento kang siro kepingin rebut garwane Yamarmoy. Hajen rata selai, aku kepingin jaluk garwane Damarwa Candrawati. Kubolo, dadek no kawruhmu. Sauger Damarmoyo isik ngerti padanging jagat ora bakal kelakon panjang ta. Nanging aku durung ngerti sapa sak tenane iki garwane Candrawati Damarmoyo. Oh Damarmoyo kowe dhewe. Damarmoyo kumpulo mumpung durut kebacut akeh pangorbanan. Luwe benci garwamu Candrawati tak jaluk paringi garwamu. Tak paring ake garwaku Candrawati. Nek kowe bisa jaring angin nang atos. Lumangkon. Hoi! Yes! Namun penjeningan kulit wonten kekakusan mes kang Mas Prabu
Ini mencini, pulau sabar kamar bar. Tenani perang durung ana kerampungane, mengkegawa katungko. Ang supe baskoro teges pratondo suruping surya. Sesok bareng berkaing surya bakal tak wiwiti menah. Perang kuining jebulane ana lelakon ing kraton penggengkang koyong ini. Ibarat perkara siji durung ana kerampungane katungko perkara liyane. Nek putraku lahir ora kaya adat nek ponang lumrah kae beben iki wong pacoban opo meneh mumpune sing bakal tak top meneka kaujutan terus sabar iya nek mengko kawula weruh kawula ngerti teh heh kayo Damarwaya ratu ing penggih putrane lahir bungkus Melo ngaten Sang Prabu, menawi to wonten bayi ingkang lahir bungkus, menika saged karuwat Sang Prabu Damarwaya. Bisa saged. Syarat-syaratane menawi litik dhateng ujaripun para winasis lan para pininter, menawi to wonten bayi lahir bungkus saged karuwat mawi pari tugi ketanireng Sang Prabu Damarwaya. Tugi ketanireng bisa mbadarake bungkus sang mau terus ning ngendi anggone ngupat di tugi ketanggeng kula bakaten Sang Prabu sedaya kala sampun kula cepakaken menawi wonten kebarengipun kula badhe ngruwat dhateng bayi ingkang lahir bungkus menika Sang Prabu malah kepara enggal-enggal okay. Thank you.
Sampungane karo Prabu Kupala ing wana segara.